Keberadaan jalan ring road yang melintasi desa Kuang, Semanding, dan Perunggahan ini mengisahkan banyak cerita. Konon katanya, tempat ini menjadi tempat berkumpulnya para makhluk-makhluk jomblo. Mbak, nak kenalan tuh orang, Mbak. Wong di. Sapa lo? Lagi wong di. Kenapa yang ditakoni wong di? Jangkrik, kuwi nem lo coplok iki lo coplok. Oh, iya, Mbak, iya lali aku. Bocah kok. Anak mana no, Mbak? Mau bojone ra duwe, kok iso anak sing mbok ndok iki aneh-aneh. Sampean iku lho, kok main nang ndi? Dina omah lah masuk ke supermarket. Maksudnya lo omah sampean di. Dina goni lah mau ngaku raki om kok gue omah. Mbak, mbak kita kok gini. Yowes mbak, aku jaluk nomor HP nih sampean melo. Ya nomor HP ku mekor siji. Kau tak kayak awakmu lah, ya aku randi nomor HP lah. Iya lah maksudnya, masuk ono. HP nomor roh emangnya kok nomor siji. Ya siji lah, ada nomor siji. Kau lah jaluk kan ya gak dua nomor lah mas. Mas aneh-aneh, wajah. Mas, gak kene-kene, kayak mau aku cuma guyon. Kene nayo kenalan be aku piye. Ah, ngono lah apik le mbak ora suwi nis kok mau. Cawe dok ki yo sing ramah, baik hati dan tidak sombong. Apa meneh rajin menabung, wis disenengi wong lanang akeh. Mas kerjane sama iki nanti le, Mas. Aku ki opo le, Mbak? Mau karyawan biasa iki lo kuli. Nah, iki gajimu sawulan piro le, Mas? Nek gaji ya boleh mbak, mbak saulan ki mok piro paling sak ide ya mok 1 juta gitu. Wow, tajir. Mesti yo main sampean tingkat yo mas. Yo ora le mbak, paling mok tingkat piro 3 apa gak salah. Iku tapi yo sajane yo kurang. Wong ono iku lho bocah-bocah kuliah anu kuwi lho ngekos dong golek. Iku jane pembangun meneh aku sing ngombo yo. Ketuku tanah meneh nek ono sing ngombo ngono gitu. Keren jiwa bisnisnya oke. Okay. Mobil sama lak uwake Mas Teno. Arek mobil ngono yo aku sesuaikno kebutuhane, Mbak. Maksudnya? Yo nek aku dhewean kuwi yo kadang gawe Lamborghini. Terus nek metu ndek kanca-kancaku ngono kuwi gawe Avanza kadang. Nanti aku pulang kampung, aku gawe Pajero. Soalnya dalane welek nunggu kuwi. Idola banget ya cowok. Lek bojone sampean ngene iki gawe mobil apa, Mas? Ya Allah, Mbak kok takok bojo bareng aku ya jomblo sih to. Masa ora mbok wasi penampilanku koyo ngene. Wah, dia jomblo kesempatan nih. Wis sampean ngene iki lho kantor, Mas. Alhamdulillah ora mbok wong aku iku lho, mambu ambune wis ra kuat kok rokok iki. Wis ora rokok, Mbak aku. Wah, sehat dompetnya, sehat fisiknya juga nih. Terus kok yang ombe-ombe nanyan ki, Mas? Ya Allah, Mbak, haram lho, Mbak. Agamanya boleh juga nih. Nenek kayak dugem, terus kayak dunia malam ngono ki. Kok sedunia malam iku, Mbak? Sik dinyali ki lho, Mbak. Ya dugem jeduk-jeduk ngono ki, kaya dugem ngono lho. Oh, dugem. Yo, ora Mbak aku. Laki-laki soleh nih, cocok dijadiin pacar. Dugem, dugem. Apa kuwi dunia malam niku wis aku rawani mbak aku. Kuwi lho soalnya aku yo kerjaan niku kok nek tangi kawanan yo piye? Yo ora tahu aku mbak ngono kuwi. Nah keren ya berarti sampean duwite akeh, terus di mobil akeh. Emang ngomong-ngomong hobine sampean ki opo le, Mas? Yo ngene iki lho mbak hobiku, ngarang cerita. Kaya sing tak omongke mau nang sampean iki lho. Berarti sampean ki ket mau bojoki aku tok, bocah semprul.